Matur mbah nuwun dumateng Bapak Hendri Wahyudi sekeluarga kalian Ibu Nurul Komariah. Matur mbah nuwun sampun nimbali guyon maton percil CS teng mriki. Semoga keluarga besar dari Mas Hendri utawa Pak Hendri diparingi kesehatan, diparingi rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Niku wau wonten guru kula nggih teng mriku. Nggih, wonten Gus Kautsar. Karena beliau masih banyak acara. Nggono rene acara takon munggah takon nyawer. Paling gak ya tutur-tutur tausiah apa piye. Tutur-tutur wis dipasrahne aku. Aku bengi iki munggah panggung sebabe apa le? Tanggal iki sebab percil ning kene sebabe apa? Awakmu makili golek dhuwit. Masaku. Ora golek dhuwit terus bathok apa anakku karo bojoku. Kira makili Gus Kausar awakmu tausiah ning kene. Sapa sing ngomong tausiah? Dato. Aku ki ora tausiah ning apa kuwi jenenge ora ngerti ngono kuwi. Ning ndak-ndake nuwun sewu. Gawe Mas manten karo Mbah manten. Jadi, Gus Kausar tesih ningali teng VIP. Oh ya siap. Karena tanggal 30 kita jaga di sana. Oke. Ning pondok. Hadir di sana. Guyon maton hadir di pondok iki dadi awake dhewe iki keliling le pokoke bengi iki. Piye carane golek dhuwit beras rangguling. Ya aja ngono to, Pak. Lah piye? Awak dhewe paling tidak kuwi sombong. Sombong dengkolmu dhuwit ra gableke sombong. Percil wis terkenal ning ndi-ndi, sak Indonesia wis kenal, ning luar negeri wis terkenal, ning Hongkong wis pernah. Ya toh? Meneng. Kowe iki di penjara. Ngomong ngene iki lebih cocok. Tapi kan luar negeri penjarane. Luar negeri tapi penjara yo ndek. Cah cengok. Tapi kan luar negeri lho, Mas. Ya ora apa-apa. Dia Pakno, penjara. Aku wis tau nglakoni kowe gelem ye. Lah tak celukne polsek. Jangan ya Cik ya. Wong ki ora oleh ngono. Sing penting ki awake dhewe ndek kene iki ngaturi iki lho nuwun sewu. Kakak Brilian sama Mas Arifin. Nggih. Ya toh, manten berdua. Cara awakmu manten kudune piye? Manten kudune sing ngatur truntut sarwa reruntungan pindho mimil lan mintuna. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah ya saadah ya saomah aja sampai pecah fidini wa dunya wal akhirah ngono kuwi. Terus liyane contoh resepe ben tetep remaket. Yuk sing penting aja rebutan bener nanging rebutan salah. Wah, berarti ra megawe ra golek dhuwit bongko no bojomu. Kok maksudnya ngene lho Mas. Iki bocah iki pekok saiki. Wong aku ki tekok betek. Wong rumah tangga iki lho sing penting ki apa? Nak wong Jawa kuwi kudune pathokane ya ana caraka. Ana caraka ki apa? Aksara Jawa ana caraka. Kowe ngerti ora ana caraka? Ana pira? Ya ana caraka priyene 30. Ngawur rek. Pira? 5. Lah kok 20 lho. Ana caraka. 30. 5. Gak 30 to kuwi. Kok iso 30? Lah kowe pira? Ana caraka 5. Lho kowe teko kita ya? Gak suku-sukune rambut tekone. Oh 5 tok. 5. Ana caraka nek 5. Ana caraka kuwi nek aksara Jawa nek 20. Lho, masa 20? Tulis aku lho 30, ndekne nulis aku 30. Lambemu. Kuwi utangmu. Oh alah utangku to kuwi. Iya. Utangmu 30. Ana caraka Datasawala padha jayanya maga bathanga nek diwalik ngata bagama nyaya jadapa lawasa tada karo canaha. Uwi. Lah kok apal kowe? Aku ora apal kowe malah apal. Ketoke blegere enom tapi uteke Mas. Layak, bolak-balik wis setruk awakmu. Lah kok tuwek ngawur iki lho. Ya ana caraka Datasawala padha jayanya maga bathanga nek diwalik ngata bagama. Ayo. Piye. Bolak-balik kok iso ngotot. Aku ra iso wae Ngata bagama kuwi wis kena dienggo tutur-tutur. Ngata bagama. Ngomong sing apik-apik. Luwih apik ngomong sing apik-apik timbang ngomong sing elek-elek. Yen ora ngerti apa bener alung meneng. Oh layak bojomu meneng ae. Meneng. Ya le, bisu piye? Lah meneng. Bojoku kuwi tak ajari meneng Mas. Yen ora ngerti sak benere mending meneng daripada menjadi berita hoak. Uakmu lah, babmu batang aku masak. Jadi bojoku tak ajari meneng. Tak seneni meneng, sego gosongan ora tak pangan meneng, terus meneng cek otan akeh Mas Sopi. berarti kudune meneng. Terus mari kono atine to awake to rumah tanggane. Rungokno. Lu wong wedok-wedok lho. Lho iki aku ngomongi manten iki nyambung. Yo manten iki lho manten.
Iya iya. Terus sing angel wong wedok Mas. Sing angel biasane wong wedok. aku tenan aku ngurusi wong wedok sitok bosok saiki aku. Kowe nukokne ngono kuwi nukokne apa bojomu? Ya tak kono gelang kalung ali-ali. Mendino ngono. Mendino kok sandal nyambut gawe koyo ngene iki sapa le? Iya gawe bojo. Wah, kowe termasuk diperes karo bojomu ya. Terus peres ki piye? Laki-laki yang tanggung jawab harus menafkahi. Iya ya roh nafkahi we isuk nih nyambut gawe. Nyambut gawe. Isuk mau ning ndi kowe? Aku mau isuk mau ning batu. Ya ndagel kene iki. Ya ndagel ngene iki. Bengi ya ndagel. Ya bengi ya ndagel. Oleh ana dhuwit kene sapa? Ya tak kene bojoku kabeh maplek nyodek iki kayaku. Waduh, termasuk buruhe wong wedok ya le kowe. Seburuhe wong wedok piye? Lha kowe kaya laki-laki tanggung jawab kepala rumah tangga. Ora ngono kuwi ora kepalane kepacul ndasmu kowe ngono Mas aku. Tanggung jawab lho Mas. Ya tanggung jawab saenake dikekno wong wedok. Lah kok terus kowe ora nggo dhuwit dhewe bongko kowe. Ya njaluk rokok. Njaluk. Mosok ape tuku rokok njaluk bojomu? Heeh. Biyuh rendah harga diri laki ngono iki Masamu. Rendah tenan takoni. Lah awakmu ngene iki nyapa ning kene? Dolan, Nduk. Mergawe. Ya megawe. Mergawe entuk dhuwit. Dhuwit ya tak gawa. Umpama entuk 10 juta, bojo omah mbok kena 100. Bojoku 100. Lah sing 9 juta 900 dana kenakalan. Masa ada ora nyekel. Lah ra ngono stres to wong lanang mangsamu. Ya maksudnya aja ngono kuwi termasuk wong lanang sing util. Util apa? Wong lanang Nyapa cethit? Lah kuwi mbok kena bojomu liyane dana kenakalan monggo apa dana kenakalan? Lho, lek sak wayah-wayah enek apa anak njaluk apa kuwi jenenge dolanan. Urung lah anak apene njaluk pulsa dan lain sebagainya, HP dan lain sebagainya. Dhuwit kuwi aja nyanti njaluk wong wedok. Wong wedok ki mangsamu. Ora ngerti kuwi mangsamu. Kowe iki diapusi kowe. Kowe mendina nukokne gelang to? Heeh. Wong wedok sing kowe skincare bojomu regane pira? Skincare paling gak yo aku sing rego 350. Wih, yuk. Wedake tok 350. Wedake tok 350. Urung krim-krime. Kuwi jane menungso apa sapi kok iso kaya ngono kuwi lho Mas aku lho. Kuwi jane kulit-kulitane bojomu kaya badak apa piye kok iso adoh men. Wong wedok kuwi perlu dirawat Mas. Apa-apa nek dirawat kuwi saya apik kaya son ngene iki. Son kuwi nek dirawat saya apik, wong wedok semono uga. Dirawat ya apik. Semono. Tanggoku lho dirawat dadi ayu akhire minggat karo duda. Kok rumangsaku ora ngerti. Kowe aja ngrawat apik-apik. Kowe kudune ngerti sekile wong wedok saiki, wong lanang kudu ngerti sekile wong lanang saiki. Carane ngopeni wong lanang karo wedok tekok aku. Lho, padha wae no Mas. Sing penting dipakani karo duit ngono wis. Pakani dhuwit. Ya bosok diapusi bojomu lele. Lah saiki ngopeni wong wedok piye ngopeni wong lanang? Carane ngopeni wong lanang. Carane ngopeni wong lanang lah nek gerah ngelune dilus-elus bathuke ping 3, disebul, dikecup keninge. Celek. Terus ngomong ya ampun bojoku sing paling gandeng dhewe wong lanang seneng. Mari ngono dikei plek dhuwit. Plek 500 digawe mancing 3 dina ya Mas rasah mulih. Seneng wong lanang ngono ki Mas. Tenan wis. Iya. Kuwi tenan aku dingonane dikecup-cup wis mari. Wong lanang seneng. Wong wedok ya padha wae umpama nek gerah. Ben padha imbange. Wong wedok gerah ngelune langsung. Kuwi langsung dilus-elus ning ngarep TV dipangku karo diambung mak cup mari. Didoni bojomu kowe lak ngono. Ora ngono, ngeluse ora karo tangan. Ya ngeluse dicekel tangane, Dik. Mbok sing sehat awake, dimek-mek dompet ditokne plek atusan ditempelne Pak. Plek. Adem nyes kuwi wong wedok. Paham ora? Dadi itu kok nemas barang no. Apa meneh ngene iki? Ngene iki lak Pak sapa Pak Hendri duwe gawe. Pak Hendri duwe gawe, wong duwe gawe iki apik dicacat, elek ya dicacat. Ora enek. Ora percaya. Digawe ku ya mesti dilem. Ora percaya, kowe masalahe ora tau duwe gawe. Aku nyutakne anakku lho jarene sotoku kaya uyuh tanggoku. Iki tenan kuwi. Mansamu. Lah lek kene iki Pak Hendri duwe gawe. Ngene iki nuwun sewu, jenenge wong buah iki kudune ikhlas apa ora? Ya ikhlas. Sing ngomong sapa kontrene tak fotone wonge aduh pengen. Buah kuwi termasuk sedekah, ikhlas lahir batin. Alah tak fotone kontrene wonge aku pengen roh lah. Buah kuwi termasuk sedekah. Buah ya apa ke rumah samu jajal umpamane Pak Hendri Bu Nurul ngene iki becek omahe Siti. Ya toh, mamane suruh duwe gawe. Siti duwe gawe sik becek 350. Iya. Mari ngono Bu Nurul duwe gawe. Iya. Becek 350 lah. Bu Nurul lah apa-apa. Enek-enek jenenge ning kono umpamane Roh ngono, Umaroh. Bu Umaroh ki becek ning kene 350. Bu Siti becek rono dibalekne lali ora nulis kuwi dibalekne 200. Biyuh omane Umaroh. Kaya ngene iki. Bu Nurul omahe gedhi balekne mung 200 lho kamangka aku ndek 350.
Wis ndek ngenane apa ki sotone kaya uyuh. Ngono ki sok-sok. Kuwi aku dhewe nglakoni mangsamu. Apa meneh bedane lak gelange ki dawa, gelange remyong-remyong. Beda wong wedok lak salaman. Lha nek salaman dipotong ora duwe gelang tipis salamane wong ngene. Lah 1000 jajal lak gelange nek sakmene. Iki salamane diototi ya klop. Masamu le. Lho kowe rong tau roh masalahe. Ngono kuwi delokan tenanan. Wong wedok ki opo lae piye delok ning wong lanang ya ngono. Kudu iso ngopeni wong wedok. Tegese ngopeni wong wedok ki ya ngedem-ngedem atine. Wong wedok ki bener dawa rambuté ning larare ceklak. Paham? Nalare ki cekak. Ning lak wong lanang ki rambuté cekak ning nalare sok dawa. Iling-iling ngomong aku sebab aku tau nglakoni, aku tau begatan. Ora iso mbok omongne. Ya ora apa-apa, kuwi omong elek. Ngene iki aja nganti dicontoh. Maju ke depan. Iya. Omong iki le. Nadane. Nyanyi sing apik, sapa ngerti sesuk ditangkap. Lah iya, adekku iso didihekne kene padahal kono ngombo ya le. Aduh, mulai ndut tok le sikilku kengkol. Masa ndut. Ya ora usah sambat ning kene iki. Pak Hendrik kancaku ngetril. Pak Hendrik dikenani ngotel ngedak wok diangkat iso 3 jam ora mandek-mandek le. Lho, saking hendale ngantem wit jati kecantol. Masa ya temangsang wit jati. Ayo nyanyi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Enek Gus kalau jebul sik ning kono. Jadi harus melakukan apa yang didhawuhkan guru kita. Siapa apalagi ini hari guru. Gurune awak dhewe iki ya wis rawuh niki matur nuwun, Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuk ngaji ning kono ya, Le? Heeh. Dadi awak dhewe ngaji ning kono. Bektine awak dhewe karo guru iku piye to? Dadi ana acara tetep awak dhewe nek kosong kuwi tetep menglonggarkan. Iya, iya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngaji bojomu. Wis Al-Fatihah. Iya lho, kuwi ora kesuwen kowe. Ayo ndonga sik. Gara-gara sepotol minuman dia jalan. Iki lho kok nyanyi kok malah gara-gara sepotol minuman. Lah piye lagune kok tak nyanyi iki tutur kok gara-gara sepotol. Kuwi lagu apa to, Le? Lho. Lagu sing ning TikTok. Piye? TikTok. Gara-gara lagu jogete ngene. Iya. Iya, Gara-gara nyanyi Gara-gara sepotol minuman. Piye? Aku piye? Dia jalan. Lan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang. Yang penting botol. Awak iku ketoke wangel. Wis ngene lho. Aku gak apa. Kowe kata-kata dhewe pokoke Iya. ngarepe an gurine an, Iya, ngarepe iya. o gurine o. Iya. Purwokanti. Iya lah ngono iso. Bisa ya? Bisa. Goro-goro secuil omongan. Karo tangga dadi tukaran. Goro-goro secuil omongan. Karo tangga tukaran sadalan-dalan. Omongane mong sepele Digawe gedhe. wong wedok kono kene Kok padha wae. tanggane kere Malah diece. tanggane sugih Diitung tuyule. Kuwi oke. Nggonku lak kene insyaallah mboten wonten. Nek kene ora enek. Nek kene gak enak ya. bocah cilik-cilik lungguh lare-lare sandangane resik tak percil maling ngepite Ngawur. Aja nek gurune kok. Iya. Ngapunten Gus, ngapunten Gus. Ngawur. Iya ya. Nyapa kok nyapa. Nyanyi tenanan ya. Iya. Karo tutur iki ya. Tutur Mas aku. Nek jener awake dhewe iki ndagel ya ndagelne kudune mulih iki kudune duwe sangu. Oh, Ya maksud disangoni Pak Hendri ditambahi. tujuanmu iku lho kosong. Bocah. bocah cilik-cilik lungguh marik-marik sandangane resik tumindake becik Bocah cilik-cilik lan bocah
gede-gede. Pesenku pikiran resik, ati apik, tumindak becik, kuwi sarwa, sinau. Awak dhewe sinau sing bener, sinau sing pinter kanggo samune dhewe ning alam donya, urip ning alam donya lan ning urip ning kelanggengan besok. Ayo padha sing ati-ati. Matur nuwun, slentem. Awakmu apa iso ngono? Duh, ya ampun Kakak. Masa mbok setop kuwi. Adik, goro aku pedot adik. Goro aku pedot adik, paham kamu? Lah awakmu apa iso ngono kuwi? Ora sampean wis meneng. Kowe niku nek obat hati. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Percil saja tanggal berapa iki? Yes, kengko biar niki pakai biar jam pinten? Jam pinten? Jam 12 nggih. Jam kelas tambah jam 1 Jam 1 kuat. jam tunggal kiat kuat, Jam 2 kuat. Jam 3 kuat. Jam 4 kuat. Yo ngendiku lho Mas, wong wedok-wedok iku ning ngisor karek kuat. Wong lanang sing ning dhuwur iku lho tele-tele tenan. ono kuat. Maksudnya wong lanang sing ning dhuwur iki ngomong lho. Iki biasa tak kowo-kowo karena tapi kalau di sini biar masyarakat juga tahu. Iya. Pas jamnya dipas nih. Sama nih. Ojo ngati pondek iki lampu pondek bayar. Loro ati. Ojo bodek. Umume iku tombo ati kok. Aku sing ngomong to, iki lampu pondek bayar. Oh, Loro ati. umume lho tombo ati iku nyapa kok. Iku 5 perkarane. Rungokno. Kaping 1 roh tangga gelange gedhi. Ya loro ati kuwi. Kaping 2 diselingkuhi bojo. Ya loro. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu. Loro ati kuwi nek disawang. Kaping 4 ra duwe dhuwit pacar minggat. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Rondo pirang. Salah sawijine mesti tahu ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Deklamasi. Yo. Rungokno ibu-ibu, mesakno bapak-bapak seperti ini. Dia mencari hiburan pada malam hari ini biar gak stres mikirnya utang. Trungokno omongane iki lambene percil sing ngomong. Mesakno wong lanang-lanang karena apa? Laki-laki itu adalah presiden rumah tangga. Golekne dhuwit sampean mulai awan isuk sore sampai bengi ora digawe kesel sebab mung menyadaraken jenengan-jenengan kabeh otomatis anak-anak dan lain sebagainya. Wong lanang luar biasa, kemampuannya sangat luar biasa. Sing penting anak karo bojo iso seneng. Ning kenyataane apa? Piye? Ibu-ibu dastere luweh kok papat. Wong lanang lho sarung sitok sampai keluntung menengae. Bener. Ibu-ibu kudung mesti luweh saka 15. Wong lanang songkok sitok sampai mbulak menengae. Iling-ilingen. Lak bodoh delok lak bodoh. Wong lanang jarang tuku klambi, wong wedok lak pure ora gelem. Ora bareng ping kabeh ora gelem. Iling-ilingen ngomong aku. Sebab apa percel iso ngomong ngene iki? Sebab ning omah nglakoni dhewe. Lah kok curhat lho Mbak iki. Meneng cangkemmu. Aku iki tenan ki masih wong lanang kaya ngene iki mesakne trenyo ning atiku. Awan bengi nyambut gawe ibu-ibu lak isuk senam karo kancane. Bener. Wayahe masak ditinggal senam jangkrik. Aja nangis Mas, sabar. Apa meneh wong lanang mulai nyambut gawe wayahe disambut dengan senyuman, lek kok disambut dengan hutang ora ngeluh wong lanang ngono. Sing wayahe bayar BRI lah. Sing wayahe bayar KSP lah. Bener ora? Sabar. Apa nang kene iki dhuwit dilumpuh-lumpuhne wong wedok njaluk gelang. Lah kaya njaluk kok pakai manis-manis, bacan wayahe kedol ra gelem jangkrik.
Sampai ono ki kaya di rumah piye Mas Samu paling kenes wong lanang Mas Samu. Delok ta bapak-bapak sebab apa? Wong lanang karo wedok kasih setrum wong lanang sebab pikir kono kuwi. Anjir wong lanang sabar ya Mas. Iya le. Apamu kok malah nangis. Aku tenan kene iki trejo atiku lho Bapak aku iso ngakoni. Sabar ya Mas. Wong lanang yo niku dadi galak-galane wong wedok. Wong wedok sing menang dhewe Mas. Wong lanang kaya tuyul ngono dicolno kon golek dhuwit mulih dimiki dhuwit dijaluk. Sesuk dicolno neh kon golek dhuwit entuk dhuwit mulih dimiki dhuwit dijaluk nang bendina yo ngono kuwi Mas. Arep metu njaluk dhuwit ae ora disangoni arep kopi gak entuk. Tuku rokok kuwi kok dibatasi. Arep mancing lho gak entuk. Arep tilek ibuke ngene ku ya dikandani tekan Mas. Wong wedok ngene ku njaluk gelas, njaluk kalah, wong lanang njaluk sarung ora dikokno. Banget. Wong lanang iku kalah. Kowe iki lho nyapok iki lho. Memang ya awakmu nangis. Lah kok iso nyewangi nyapa lho? Aku yang lakoni dhewe. Padha-padha. Wedok yo ngene. Wes. Kurang menawa. Aja kono mesti kaya kono kudu disayang. Wong wedok hemat sing ngono kuwi le. Paham ora? Hemat apa? Hemat apa wong wedok kok iso hemat ki apa enek? Wong wedok kok ngetokno dhuwit ya wong wedok penyakit beras yo wedok-wedok. Ya aja nyalahne wong wedok terus, wong wedok wong lanang ya enek salahe. Mulane aku pesen karo iki Mbak Brilian aja sampe semena-mena karo wong lanang. Aku wingi ku yo ngalah terus karo wong wedok. Nek ngomong aku yo ngalah terus. Kuwi karo sapa to, Le? Bojoku. Ning ngono. Wong iki apakmu aja terus nyalahne wong wedok terus, wong lanang ya enek salahe, paham enggak? Sok-sok enek sing ra jujur ku ya ora oleh. Wong lanang itu menyimpan itu banyak, itu ndak boleh. Ya kudu di-fairne. Aku mbiyen ngene iki lho, Dik. Aku ngene iki kelaku aku ngene iki. Itu harus iki Aku wis penting. ngono Mas winganane sih nganu. Padahal sing ngongkon ya dhek dhewe. Terus, Lah aku selama melu awakmu to. Iki kan aku gajiku yo enek bulanan, enek sing harian ngene iki. Bulanan kan tak tampa wis ketok. 10 yo to. 10. Mas ngene ae lho Mas. Sing 5 kuwi kanggo simpenanmu, sing 5 wenehne aku per bulan. Terus? Lah genep 2 tahun melu awakmu to. Kuwi ditakokne, "Mas, sesuk malam Minggu aku dono simpenanmu ngono." Terus, Mbak Dun? Lah terus takjak ketemuan ning restoran. Iki lho Dik simpenanku. terus akhirnya. Lah kok aku dituwapu itu Mas. Lah kok maksudnya iki simpenan iki kuwi iki simpenan ning bank ora tau simpenan wedokan. Kuwi beda iki. Kuwi simpenan iki simpenan kuwi karo ning bank. Lah jarene ngene. Lah kan masalah simpenane adot per bulan 10 juta sing 5.000 nggo aku sing 5.000 nggo simpenanmu. Yo tak kena simpenanku to Mas. Maksude kowe iki. Lah piye? Simpenan ki tegese iki dhuwit ki lebokno ning bank, lah ning bank kuwi enek bocah simpenanmu. Padha ae. Oke, bocah kareng tidak boleh. Tidak boleh. Jangan ya Dik Ya Dik ya, jangan. Kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda karena ini beliau ini permintaan dari Pak Hendri sekeluarga minta orang yang lagi viral sekarang. Yuk, langsung. Iki berarti spesial buat Pak. Spesial untuk Pak Hendri biar dia nyanyi beliaunya. Yuk, spoti Cong. Bareng-bareng masih bersama Guyon Mata. Masuk deh. Kita sambut satu artis yang viral di media sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki piye sampean kok salam tenanan kok malah Guyung lah. Ini Man ahaba an yubsatalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu wa asalihi falyajir rahimah. pinter koyo ngene lho tuwa. iki lho dilanjut Meneng kok ngriku ya apa to? Iya, anak Lho apa? mbah. kuwi mau Iki ki rok Bapak Hendri. Pak Hendri iki ngaturi iki engko kudu enek jenenge dagelan Bapak tawar tanpa manis. Anyep.
Anyep. Lho, akhirnya jenengan kula tampil teng mriki nuturi manten. Ular-ular sampeyan Ular-ular. memberikan ular-ular. Nah, larane ular ya ula. Ula Ular-ular ngomong manten Pitutur. sampean pitutur. Sampeyan ku meling ngono lho. Nah. Meling ning Ayo, manten. brilian. Iki wong kita bong. kula Sabar. pengantin berdua harus apa itu Aduh. yang kita resmikan pada hari kapanlah Sabar. yang semoga menjadi pengantin Gemari Palo Jinawi. Kok gemali palo jinawi ora bisa. Kula sing makmur. Sakinah mau dalam rumah kok gemali. Sakinah iki gak ono omah. Maksudnya ki Hubungannya sakinah mawaddah warahmah. Oh, cara Islame. Ya. Sakinah mawaddah warahmah. Nah, Pengantin lanang, pengantin wedok pun dadi suami istri bujuan Al-Qur'an dawuh. Catatan endi? Apa golek kowe ora usah nyaut kuwi. Sak anune sampeane lho kok ora usah nyaut ngonoan kok. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Jalukane. Yang perempuan tidak boleh membuka wadi Bener. untuk laki-laki. Laki-laki. Yang laki-laki begitu juga tidak boleh membuka wadine wong Wong wedok. wedok. lu membuka wadi kuwi. Karena laki dan perempuan ibarat selimut. Ya? Ngerti selimut? Roh. Ya selimut. Mumpun ngerti. Cemerap. Ya wis. Aduh. Durung ngerti. Durung ngerti. Ora wae ngerti kok takon lho. Urung ngerti. Ular matamu ngono. Sabar mo, sabar. Iki dirungokne ular-ulare. Ular-ulare dirungokne mas-mas iki. Lah kok aku ngomong kon sak ular-ular iku. Oh, ora mas iki lho. Mas Mas ngomong ular-ular nang sapa? aku. Ya enggak apa-apa ketua iki kok. Iki ngene lho, selimut, ibarat selimut, teko selimut. Wong wedok iku kemule wong lanang kemule wong wedok. Dadi wong lanang wedok iku kemulan. Mengapa kau suka membuka air sesama? Kesana kemari. Gini lho, gini lho. Lah umpamane nyanyi mbok kaya si Selentem, lak nyanyi manten ki Selentem iso. Nyanyine manten. Tonton. Iki lho. Lah umpamane F. Lah umpamane percintaan gamelan pelok. Siang bang toro ratri mongeleng manis sing ati Barang dia Sulastri. iki Ayo dadak. Rasa kangen anglimuti Ya ya. aku menjeng. Iya ya. Lintang berlentat di saksi. upayane datan gulu menjangi cili. Aku ini salah ngono salah benerku kapan sih? Alah, kamu kok makasih loh. Masangi kon. Masa Sampai wong tuwa Sampean dhewe lho sing mboten delok iki. Sampeyan lugo kene, Sampeyan gak delok iki. Sampeyan lugo kene sih. sorry mataku dhewe. Zaman dulu iki suarane enak mo. Lah ngomongne lagu olah vokal itu udah bagus. Si Selentem ki nyanyi apa iso. Aku nyanyi standarnya Banyuwangi. Nadane minor. Lah aku suarane ngene mo. Karakter itu emang beda-beda. Semua itu pakai minor ya. Bongko ya. Nyapa to? Nyonton iku watuk iki lho. Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa. Naik satu. Oh, Mas. Apane? Niki nadane
piyambake kan penyanyi terkenal dari Banyuwangi loh. Ini profesional. Kau yang mempesona. Apa? Wis standar kurang dhuwur. Awakmu penyanyi profesional Banyuwangi mosok Contohnya sing bener. Nah, naik lagi. Kau yang mempesona, anggun senantiasa. Wat, nyontoni kok ngono. Terkenal. Ayo, aman. Lebih tinggi lagi. Sawangannya. Coba. Masa ngawas ini malah. Gini loh mau. Nadanya yang pertama. Kau. Kurang dhuwur kok. Munggah. Minggah. Kau. Coba. Kau. Oke. Aku, Kau. Urung diatasi Iki ngawur iki. Kan inovasi. Inovasi apa ya kudu padha. Lah kene iki wong telu lah jere trio iki kudune padha. Oke, nadane. Nonton deh. Biar Romo gak anu. Dek. disesuaikan nadanya. Ya. Enak. Urung iki tanganku. Pokoknya sesuai arahan tangan. Sesuai tanganku. Coba ayo. 3 2 1 ya. Enak mau ya. Ayo. 3 2 1. Gini, mau lagi gendek, tak gendek sebab sampean ki dhuwur ra kuat. Ndek, ayo. Ora usah wong sing ngendek. Nadane mau. Toilet ndi? Iki lho mau. Maksudnya ngene lho, sampean nadane tok lho. Kok aku suara siji, loro sampean suara telu. Wis gak melok aku. Yo melok iki awake dhewe iki grup Lho. Awake dhewe iki diundang Pak Menteri kudu kompak lho. Grup kono mah wis tuwek. Ya ora apa-apa to. Jebol lambungku ya. walaupun umur tua tapi jiwanya Harus muda. Semangat muda. Sampean langkung kok iso tak gabungne karo sinden apik. Aku tau digabungno setrum geblak. Ora. Tapi Maksudnya karo sinden. Engko sampean kok anu njaluke Pak Hendri itu apa iki jenenge? FS apa jenenge? iki kolaborasi. Kolaborasi kalau duet. Duet. Ya. Ya. Siap. Nak deng, undang. Asik. Pinter. Ya. Gantian ya. Gak cocok blas. Sampai ini lo penak. Iki lo penak. Seharusnya kita Mendengarkan dulu. Kula iso kok tak jak duel. Yo. Iki cek aku. Duh, kok ngene ya? Angel lho ngomong wong tuwek iki. garap tuwek Ora wae. Aku mau dengan nyangan.
Sik, ngene duet ya. Sepotong to. Bareng-bareng pasti artis apa sih? Artis selanjutnya. Makin jenengan duet. Yo. Aku duet sampe sapa? Niki mau. Niki artise. Aduh jaban bae. Ngene kok artis iki ulere garbis nek iki. Iki sinden mau. Fenomenal. Suarane enak, sampean aja ngenyek. Iki sinden. Cak rawat. Lho gak ngene. Ngawur ae omongnya. Tawar. Iki cak tawar. Cak lah iya diwalik rawat. Iya, ora aja nganti rawat inap lho, iki disehat-sehatne lho wae ngono. Oh iki ndongakno aku kon. Cek, ngene ya, Cak. Iki kan Cak Tawar. Iya, Mas. Kersane duet kali jenengan. Sadurunge duet ngomong sik karo masyarakat. Iki ta Mas, Iya. Masyarakat Tanjung, Desa Tanjung luar biasa sekali. Enek kangkung pinggir kali. Warga masyarakat Tanjung muga-muga pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Enek kangkung pinggir sumur. Warga masyarakat Tanjung muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Enek kangkung warnane ireng. Wong wedok sak Tanjung ayu meteng bareng Allahumma. Iya aku to kerso metu Ngene bareng. kok ndongakno wong elek tok. Sabar. Sing dongane elek iki lho ya sapa? Tak dongane sing urung meteng ndang meteng. Oh, ngono. Iki ning daleme Pak Endri. Pak Endri. Pak Endri kalian Ya, Ibu Bu Nurul. Khomaria. Nah, aku nek karo Pak Endri wis kenal suwe to, Mas. Lah kok iso? Lho, Pak Endri ki sering dolan ning nggonku to, Mas. Ning ndi? Dadapan. Iki opo to ngawur kok ndek ngawur kok tak foto. Omongmu ton. Ditontok wong akeh iki pimpinan Cak Percil kaya dadapan-dadapan Apa kleru? Kula niku buka kios teng mriko. Ya sapa? Bakulan, Bakul apa? bakul kroto, Kroto-kroto pakane anu. kroto pakan manuk. Manuk sapa? Manuk Pak Endri. Lho ngono ki lho. Ngerti aku. Sabar. Manuk ocehan, mau manuk ocehan. Sampeyan ku terlalu negatif thinking lho mbak aku. Adik. Apa, Mas? Ocehan. Iya. Yang oceh siapa? Yang ngeceh yo kuwi to. Sopo? Tawar. Kuwi lho Cak Pakde Tawar. Celukane iki. Lah kuwi sik pantaran karo aku to, Mas. Pantaran biasmu. Untune lorong pepek Kuwi pro karo anak kuwi lho pantaran. Kuwi produk. Ora Kuwi produk. Ngawur. Iki wis tuwek. Wis didesain metik. Iya, Mas. Engko jaluke Pak Endri. Iya. Jaluke Pak Endri iki awakmu nembang wong loro dhewe. Oke. Aku jaluk tulung kowe kudu sing apik karo. Siap, Mas, siap. Latenono wong tuwek kuwi. Iya. coba mbek aku. Iki lho Mo. Ah keliru tak. Kok. Sik to. Iki lho duet karo iki jalukane tuan rumah. Ngawur karo Mas Agus. Dihadirkan nyanyi apa? sampean gelem duet karo aku apa ora? Ya gelem nek pokok apik. Ya. Ngene ya Le ya. Le piye to, Nduk? Wait. Kok sole iki piye to? Wong aku biyen ngene adno kok. Iki ki Nduk. Wah, wis transgender Cahyu. Oke, Mas. Kowe nyanyi sing apik aja nganti ngisi-ngisi. Siap, Mas. Oke ya. Siap, Nembang apa Nduk Cahyu? Gue tunjukin. Gigi kue empong. Sabar. ngene aku tok. Buat niku sing viral teng TikTok. TikTok. Oh iya. Iya. Minor, Mas. Benar. Nyanyi sing apik le. Le Nduk Cahyu. Kayak kendang, Mas. Asine Mas kayak kendang. Iya. Nyapa to, Mo? Wah. Hop. Yo. Ayo. Ampun tut Siapa sing ngedot? Sing to, Mo? ketuae. Ora ngawur. Sampeyan seleni lho, Mo. Sampeyan iki sing tuwek. Aku lho ora jawab. Sing tuwek dhewe niki sampeyan kudune sampeyan dientuti canem kudune sampeyan nyeneni. Aku nyeneni pergi. Gak bayaran. Mah, entute sebelah ndi? Ngono lho. Tak sedote. Aku ora ngetut ngawur ora jawab. Aku pirang-pirang dino ora mambu entut. Aku lho ora tahu. Entut Entut lho panggung apa ya mungkin Mas. Apa enek iki pentas kok nyapa malah ngerbu kentut iki lho. Lah apa mau sambung terus?
Kuwi lho masalah aku ora kentut ora. Waktuku ngentut. Kecil kaya ngentut. Kuwi gara-gara kuwi lho. Aku ora ngentut. Aja gawe emosine Rama. Aku aja sampak musi lho. Lah, ngungsi. Emosi. Aku ngomong apa? Musi yo awakmu ngono kok. Iki kupingmu ora. Lah iya aku dhewe. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Aku sentil kukira pensil aja bule pentil. Apa kowe mau apa? Pentil. Pinggir. Tak tapuki lho kan. Pentil mo. Lah gak lurus ya. Sampeyan wis Wis api-api Saya kaya. ora nesu ngentutne lho kowe. Ora nesu gampang ngentut iki. Ora rono lho. ning dhuwur. Wah. Waktuku aku nggak tahu yang nongol Asik. aku senggol ternyata botol tiba kon Apa? kunci ning botol. Oh. Tawar sabar. Kudu cakep Pacarku meneng adu seneng peteng Asik. aku terus nginceng bareng weruh aku terus Apa kowe? ngalih karo medenteng. Tuh kono jamu. Jamu napa? Jamu ya. Enggak apa? Galen nyumpet. Mbak tembak. Kalian ngumpet. Tembak dor tembak dor Asik. tembak dor tembak dor tawar Tembak sing kenceng. Tembak. Dor. Tembak. Dor apa tembak dor. Ono peluru. yo kan yo beda-beda to mo. Lah nek lanang dor Sing riyel ngono lho. Lah riel. Yang nyata. Iki. Rada cepet. Ayo. iki cak tawar dagelan tuwek klambine suwek rupane kaya telek ya Tembak. Aku sok tembak dor. Gak cocok blas. Maksudnya kene lho, Mo. Iki jalukane lho, Mo. Aku gak iso lho, jalukane taruh malu. Sapa? Sampe kudu duet karo iki lho. duet Mo. Wis anyarku patenono wae. Seto. Ati kula ora. Iki jalukane taruh iki gak iso awake dhewe. Sampeyan kudu duet kuwi. Permine sing enak-enak wis aku manut awakmu. Lagu apa? Sembarang aku manut sampean. Ayo. Sing mesra lho. Nggih. Tobat kabok lombok kadang-kadang rek ndelok oleh telung dino tak delok kok nyolong katok. Iki lho, lagu iki lho. Iki bojo siluman iki. Kok siluman? Bojo siluman piye to? Bojo siluman iki santri pekok kok bojo siluman. Burine. Piye? Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggok dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis tahun-tahunan aku wale dadi preman pengen tobat tenan duwe bojo siluman Duwe bojo sing iman. oh iya iki lho Bener siluman. Itu pegeblok kan. iki bojo siluman kan iki Ayo, duet. nyanyine ku ya mau nyanyine kuwi buat apa gurah gurah lebih baik langsung kita ke kandang Susah, buat apa susah? aduh malah kayak nyugi telek. sinden-sindennya Guyon Maton. Oke. Karena sebentar lagi pukul menunjukkan waktu Ya. untuk Romo Tawar. Terima kasih kehadirannya dari Guyon Maton. Ya. Matur nuwun semoga Romo Tawar diparingi umur sing barokah. Amin. Panjang umur sehat selalu. Amin. Karena setelah acara ini kita langsung berangkat ke Bromo. Untuk yang di panggung ini Romo Tawar tetap di sini nah. Siap. Sampai besok. Aku tak mudeng gak kartun. Terus iki langsung ning Bromo. Yuk.